lagi kuwi warung tapi ada. Warung lanang apa wedok? Pak bakule wedok karo lanang. Kuwi lanang bojone. Pak wedoke pacare. Ayo kalah. Lak bojone ganteng lak pacare wantik Pak tau dadi manten lho. Iya, seneng Pak enak ngono. Soale Pak jajal kok pacare. Apa seneng tau dadi manten? Iya lah, masa ora tau. Ngono kok. Gak iso jarak nek dadi manten. Lah iso. Wong wedoke ra iso jarak. Pak wong lanang kuwi iso jarak Pak wong lanang kuwi. Iso kerja wong lanang kuwi. Pinter jarak ya wong lanang. Ya. Oh, pancen wong lanang mata keranjang. Lah ya Pak. Gak masuk belas ya. Tapi aku tau nang warung. Wong ki lho dadi singa Pak. Apa ra wedi wong lho tau mlayu wedi. Gak kurang ajar.